Di Haji. Beliau ini Nggih, sakit. nggih, Ibu dadane. Kula matur kurang kesempatan nyuwun ngapunten nggih. tapi lawan Niki bojo kula nggih ngapunten ingkang kathah. nggih, Ning Dik Mila. Pripun perkembangan jenengan? anu kemarin itu lambat, Apa? lambat sangat anu Tapi Didi berjemur purun. Berjemur. turun Ini kok pun kalau tugas obat pun tunjuk. Kali. lu kelalen Gus. Tung di tas kutung. Yang minta kuat. Putrane kok mboten nonton. Jiwa. Dan batin monggo Assalamualaikum. Waalaikumsalam ampun Gus. Nggih, monggo pinawan. Monggo banget. Bu, ada ngapunten. Sisi mau nempel nih. Deni. Enggak toh. Sangat iki. Nggih. Ini namanya sinten niki? Dayu. Dayu niki. Niki Kevin. Oh, nggih. Nggih, monggo.